kanggo Yayui Semekedi, khusus kanggo Mimi Darsi sareng Yayui Jaiken. Masih kanggo calon majikan Mimi Hajiaan, wong sing paling eman dewe. Masih kanggo Yayui Jaiken, Mimi Darsi. Masih kanggo Karsoe ketik sing duwe latar miring. Eh ya Yusem sing duwe losa. Nangis ning jero nangis mikirilah waya mangan belia waya turu. Thank you.